Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Engkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Fuad Sahal selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Tanwir. Engkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Syadili Imran selaku pembimbing utawi pengasuh Pondok Pesantren Mahasiswa Setai At-Tanwir. Ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Bahtiar selaku Ketua Kampus At-Tanwir. Ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Ibu Lina Agustina selaku Kaprodi PKMI Setai At-Tanwir. Ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun Ibu Nila Dwi Susanti, dosen pengampu mata kuliah Bahasa Daerah MI PKMI semester 4. Kaping sepindah, monggo kita sedaya puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala keranten Allah Subhanahu wa taala sampun maringi kita nikmat ingkang arupi iman lan Islam serta kesehatan. Shalawat salam mugia tetap tercurah limpahkan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugia saking selawat menika kita utawa kula lan panjenengan sedaya saged kempal kalian Kanjeng Nabi benjang wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala, utawi kita mugia wonten yaumul kiamah angsal syafaatipun. Kaping 3 kula teng mriki wonten tugas saking Ibu Nila Dwi Susanti, yaitu dosen pengampu Bahasa Daerah MI, yaitu bikin pidato tema pendidikan. Kula teng mriki jenenge neraken sedikit tentang bulan Ramadan. Temanya pendidikan. Mak kula jenenge neraken tentang bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan niku bulan ingkang sae. Bulan Ramadan niku bulan ingkang sae. Kita diwajibaken poso. Nggih, kula lan panjenengan sedaya diwajibaken poso. Poso ing bulan Ramadan. Poso ing bulan Ramadan menika yaiku wajib bagi yang mampu. Sampun kasebat wonten Al-Qur'an niku Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Surat Al-Baqarah ayat 783. Saking ayat punika kita saged ambil artinya atau artosipun niku kita diwajibaken poso kaya dene diwajibaken kaya umat sakderenge kita utawa kula lan panjenengan sakderenge kula lan panjenengan sedaya niku wonten ingkang namine umat. Lah umat niku nggih diwajibaken poso. Lah niku maksudipun ayat menika. Lah poso utawa poso niku wonten bahasa Arab pun niku saum. Engkat apa hurufipun wonten 3 yaiku shad, wawu kaliyan mim. Shad
bahasa Arab shot niki didhawuhipun para ulama shot niku sumtum ingkang artipun menang. Jadi sumtum sumtum diam atau menang. Lah menangipun tiyang poso niku kaya dene meneng boten ngrasani tiyang utawa meneng boten geneman ingkang Allah. Kaping kalih huruf kaping kalih niku napa? Wawu. Shaum. Shot sumtum wawu niku wirai. Wirai niku maksudipun niku nebi. Nebi perkara ya. Nebi perkara ingkang batalaken poso. Kaya dene napa? Nggih napa pokok agar air ya, air utawa napa banyu sing mlebu nang ngene bolongan. Lah ireng, lek kuping niku kan batalaken poso. Lah niku nebi perkara niku. Lah kaya ngrasani tiyang niku kan boten batal cuma kan pahalane berkurang kan gitu. Terus nomor 3 napa? Nomor 3 napa? Saum, mim. Mim niku napa? Malikon. Malikon niku yaiku napa? Ngeker. Mencegah. Itu kita suruh apa ya? Kita itu harus mencegah atau ngeker hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita niku dikeker karena mboten usah kita mboten usah pripun mboten anut-anut tiyang ingkang awon mboten poso sampean anut. Lah niku kita keker hawa nafsu kita. Itu maksud hurufipun shot wawu kalian mim. Cukup semantan ucap kula pidato kula. Nak kula wonten salah wonten khilafipun anggen kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Nggih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.